Arya Tono Putra tatap gap maran pinduk kumur suarane ngambata rubuh Cinodra saking Pandrawa manuk kuntul kang ladian abae ngerawa ingkang bebasan kuning kumpul padha kuning dene kaputih kumpul padha putih gitu Arya Kencana Putra wae hai lo hae oh oh hae oh oh hae alas awas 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 bersiap yo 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 konsentrasi bak Waraga Arya Kencana Putra geliak bareng tumampak ing puja kang ing Ratu Busana kang prajuritan Cinodra saking Madra kadya manuk kuntul kang ladian abae ngerawa bebasan kuning kumpul padha kuning dene kaputih kumpul padha putih pating obyar kerigane kadya maskur matus simbek Mancara kadya kluwung ngaken masara teng menggo prajurit kang kawutus Prabu Klamasi Wadana Raja Sekti Mandra Guna Look.